Bibit, bobot, bebet. Bibit menika mawas dumateng tiyang sepuhipun. Putranipun sinten, lajeng nggadhahi gerah turunan menapa mboten. Menika pangajabipun minjing sageta nurunaken lare ingkang boten cacat jiwa lan raga. Menika babagan bibit. Lajeng ingkang angka kalih menika babagan bobot. Bobot menika babagan kadonyanipun utawi tata lair kadonyanipun. Sae menika pakaryanipun menapa? Kangge menapa to bobot menika? Kangge kasantosaning bali griya. Makaten babagan bobot. Lajeng ingkang angka 3 menika babagan bebet. Bebet menika watak lan kelakuanipun. Watak lan kelakuanipun sinten? Watak kelakuanipun ingkang badhe kapendhet mantu pangajabipun menapa? Pangajabipun mugi benjing sageta nurunaken putra putri ingkang awatak utami.